Oh, ya ayo langsung. Ayo, kali ini ayo Misman, Misman yo. Ora mung siji yo karben semangat yo. Ayo yo. Iya iyo, iya iya iyo. Ayo Misman. Asik. Ciko. Ayo yo. Yo iya iyo, iya iya iyo. Tanggung jawab, Mas. Ye, mama mau Risa joget ciki. balik, Mas. Tanggung jawab, Mas. Ayo ayo, Kayong Ismati ya. aja. Pada joget Dan- bareng nyong. Siapa? Nang apa sih? Misman. Oh. Mas Misman. Mas Misman. Ayo, Mas. Ki kenal Oh, kok urung disit lagi. joget. Lagi ini Urung. top up. Top up saweran. Urung? Oh ya wis. Paus. Lanjut. Tap-tap layar. Ya. Satu peti ada ing sisiku. Ya iya iya. Ya iya. Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa mati. Sia Ciko. Iki lho Mas Misman disemangati yo. Marisa, goyang Mas. Yo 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 yo. Partai. Sepisah desa. Ah. Aduh, aduh, Iya lebih iya pintar. iya. Wong Ayo Parko Parko. Asik. Kudu ati rinten siang Lo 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 lo. kinar beci Partai. Iya iya iya. Tamani Iya tamani. iya iya. Jogja Solo. Kemana-mana, Senadyan abot ya dene wisan. ngurung rampung Urung atuh. rampung kok, Mas. Kari nang petit malah ditinggal Iya, lunga. garis secerutan sih lah. Garis sepira?
Sancrutan. Jere garis sajrutan, Der. Iya ya. Yakin Mas ora arep dilanjutna Mas? Oh ya wis. Walah. Monggo sugeng Monggo sugeng rawuh. Salim. Alhamdulillah. Nggih, monggo dipun lanjut rumin. Wis apa? Dulur Semono bae apa, Mas? lanang. Mangga. Satur. Oke, Hah? Mendem. Oh ya, yes, insyaallah monggo. Ya, dilanjut. Yo. La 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 la. Yo iya iya. Saya sore, saya rame para mong tamu ingkang sami ora